DN Pro Audio dan juga Gumilang Video Shooting, terima kasih. Yuk kita mainkan bareng bersama Revanes So Pasti. Asik, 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 asik. Ho, he, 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 ho, ha, hai, ho, ha, hai. Sepotnya numpak becak. Sepotnya numpak becak. Padange grup TK. Grup TK. Ya ora apa-apa numpak becak ki penak lho. Sekentil kentil. Iya, becak ki mbok kira. Sampeyan ya tau numpak becak. Tahu, becak saiki ana sekoke, ora koyo becak zaman biyen. Becak kok nyekok iki Ya becak nyekok apa saiki kentil ngono saiki becak saiki. Kentil. Wis pokoke becak kentil jenenge. Lah ya. Heeh. Nggih, mboten wonten pamundutan menika dari Bapak Ibu. Pamundutane nggo dhisik. Oh, engko sik. Oh, wis Sakarepmu. ya, Nah, sakarepmu koyo ya, ngene Pak iki lho Ji, ya. penak. Ya toh, sakarepmu penak Ya, nyanyi wis yo. penak. Oleh ora ya ora apa-apa. Kira-kira nek muleh ketake oleh to ora? Aja sik. Sing duwe gawe Kejane sakarepku kok. iso dibonto sing duwe gawe malah. Lah nggih. Dipun paringi wonten duet dulu. Ben MC-ne iki ra makan gaji buta. Heeh. Spesial buat segenap tamu-undangan. Kenai ngopo sikapmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku gandeng priya liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Beda lambe paribasan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Kadung sayang aku deh. Mas Yudi, Iya, badai. jangan dong. Semuanya ya Mas Yudi. Hit Tapi
pasang rangga lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno sing jawabke sliramu beda ati beda lambe bari basah rangga pupus sing nelangso